Mulai lagi wa akhrajahu Naim aidan fi dalail ini an Aqil bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa syuri radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lamma staddal musyrikuuna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala li ammihi Al-Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Lamma stadda semangsane banget sapa al-musyrikuuna banget nyiksane maksudnya. Lama saja semangsane banget nyiksane sapa al-musyrikuna pira-pira musyrik ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala moko dawuh sapa Nabi li ammihi maring pamane Nabi, paman saking rupane Al-Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Ya ammihi paman ingsun. Inna wa ta'ala Allah taala azza wa jalla iku nasirun zat sing mesti bakal nulungi. Nasirun zat sing mesti bakal nulungi dinahu ing agamane Allah. Nulungi bi kaumin kelawan anane kaum yahunu ingkang ringan ingkang sepele alehim ngatasi kaum poroh Quraisyin apa kebenciane wong Quraisy mergane dadi sepele izan krana ngrasa agung ngrasa terhormat ngrasa mulya fi dzatillahi taala krana dzati Allah taala sambi mongko kula aturi derena panjenengan bi iklan ingsun ila ukaza maring pasar ukat pasar sing kawasan Mekah. Pak hari ini mongko merono panjenengan ni ingsun manazil ahyail Arab ing pira-pira domisiline utawa tempate pira-pira kabilah Arab. Perdukuane wong Arab atau perkampungane wong Arab. Hatta atwahum sehingga ngajak sapa ingsun hum ing al-Arab ila wahi azza wa jalla maring Allah azza wa jalla. Wa ayyamnauni lan Arab yen to nyegah to nglindungi sapa wong Arab ni ingsun. Wa yuuni lan napa nggih nempatno sapa ngarep utawi napa nggih ngrumat sapa ngarep ning ingsun hatta ubaligo tiga nyampe ana ingsun anillahi azza wa jalla sang Allah azza wa jalla mak ing perkara arsalani kang utus sapa Allah ning ingsun diklan mah qala faqala mengko dawuh sapa Al-Abbas abasiabna akhi indi lumako sira ila ukazo maring ukat fa ana mengko te ingsun madir mung sing liwat maka sertane sira hatta adulaka tiga nunjuk ingsun ka ing sira alamana cikal ahya ing atase panggonane pira-pira domisiline wong Arab. Babada amang kang ngawiti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diketapliten kelan kabilah taklif. Semasta kromong kono ngundi sapa Nabi al-qabaila ing pira-pira kabilah bisanati ing dalem taune Nabi. Fala makana mongko semangsane ana apa al-amul muqbil apa taun sing arep. Wadhalika te mengkon-mengkon al-amul muqbil khina amara Allah taala. Ayu lina yen terus terang sapa Nabi ad-du'a ngajak-ajak maring Allah. Laki mongko ketemu sapa Nabi aksitah ing wong 6. Ngene ku nafaru Khazrajin wal Ausin. Ngene ku kelompok Khazraj lan Aus. As'ad bin Zararah wa Abdul Haitham bin Taihan wa Abdullah bin Rawahah wa Sa'd bin Rabi' wa Nu'man bin Harithah wa Ubadah bin Samit. Falaki mongko ketemu hum ing aksitah sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ayyaminina. Fi ayyaminina ing dalam pira-pira dina-dinane Mina. Ngene ku ayam tasrek. Inda jamratil aqobati ana ing kawasan jamratil aqobah lelan ing dalam wektu bengi. Padahal sama kopinara sapa Nabi ilahi metuki maring sittatu nafarin. Pada aku mongko ajak-ajak sapa Nabi hum ing sittatu nafarin ila Allah azza wa jalla wa ila ibadatihi lan maring nyembah ning Allah. Wal mu'azarati lan bau membau ala dinihi ing atase agamane Allah. Allah dirupani din bahasa ingkang utus sapa Allah bi iklan bin anbiya ing pira-pira nabi Allah wa rasulullah lan pira-pira utusan Allah. Fasa'aluhu mongko padha njaluk sapa Sittatu nafarin ing Kanjeng Nabi. Ayak rido entong mulangno utawa ngetokno sapa Nabi to macana sapa Nabi alih ing atase sittatan nafarin. Ma ing perkara Allah ingkang paring wahyu sapa Allah ilahi maring Nabi. Faqara ama maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surat Ibrahim wa iqala Ibrahim rabbijal hadza baladan amina. Ila akhir surat. Farqa mongko dadi luluh nggih, dadi halus dadi luluh sapa al-qaum kaum. Wa batulan padha tunduk sapa kaum, dadi tawaduk dadi santun sapa kaum. Khina sami'un alikane krungu sapa kaum wa ajabulan nyebadani sapa kaum. Pamar mongko liwatan sapa Al-Abbas bin Abdul Muttalib bahwa di Abbas ukalibuhu. Iku ngomongi sapa Abbas ing Khazrajin lan Ausin wa yukallimuna. Lan yo padha ngomongi sapa Aus lan Khazrajin ing Sayyid Abbas. Fa'arafa mongko nganali sapa Abbas sautan Nabi ing suarane Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Abbas ibnu akhi man haula. Man iku sapa haula te mengkono-mengkono kaum alladzina intak. Qala ya ammi sukan Yasrib, yaiku penduduk-penduduk Yasrib. Al-Aus wal Khazraj. Qad da'awhum teman-teman aja ingsun ing Yasrib lan Khazraj ila maring perkara da'u tukang aja ingsun ilahi maring laming qablihim. Saking sedurunge Aus lan Khazraj al-ahya ing pira-pira perkampungan.
Faja buni mongko padha nyembadani sapa Aus lan Khazraj nek ingsun wasat gabuni. Wa zakaru annahum yukhrijunani ila biladihi. Lan padha nyeritakno sapa wong Aus lan Khazraj utawi wong Yatsrib annahum satemne Aus lan Khazraj iku yukhrijunani. Iku bakal boyong ya, bakal mindah sapa Aus lan Khazraj nek ingsun ila biladihi maring negarane Aus lan Khazraj. Fana jala mongko tumurun sapa Abbas bin Abdul Muthalib aqala lan nyancang sapa Abbas rohilatahu ing tunggangane Said Abbas maka lahum ya ma'syaral Aus wal Khazraj. He kelompok Aus lan Khazraj. Hadza utawi iki ku ibnu akhi, iku anake keluarga ingsun. Wa wa ahabbun nas ilayya. Fa in kuntum wa wa ta Muhammad wa ahabbun nas luwih seneng-senenge manusa ilayya maring ingsun. Fa in kuntum mongkon lamun ana sira kabeh sedhak tumuhu iku benerno sira kabeh ing Muhammad wa aman tumlan iman sira kabeh bi iklan Muhammad. Wa arat tumlan ngarepno sira kabeh ikhrajahu ing gawa Muhammad ma'akum sertane sira kabeh. Fa ini mongko sak temen ingsun uridu ngarepno ingsun an aku den to ngalep sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh. Mau sikon ing siji perjanjian. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mau siki. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mau siki apa nafsi apa awak ingsun. Wala tukhdiru lan orang nginakno sira ing Muhammad. Wala taghuru lan ora bujuk sira ing Muhammad. Fa inna sira aku mongko sak temne tangga sira kabeh al yahudu Yahudi. Lawal Yahudi te wong Yahudi lagu maring Muhammad iku aduun iku musuh. Wala amanulan orang rasa aman ingsun makrohum ing roko dayane wong Yahudi alaihi ing atase Muhammad. Faqala mongko jawab sapa As'ad bin Zararah wa syaqqa alaihi lan dadi berat alaihi ing atase As'ad apa qaulul Abbas apa gawe Said Abbas khinat tahama nalikane nyurigani sapa Said Abbas alaihi ing atase Kanjeng Nabi dan wasaba faqala ya Rasulullah idzan kula aturing izini panjenengan nana maring kita fal nusib mongko ngeke hak jawab ingsun hu ing Said Abbas ghairu muhsinina hale ora mangkelno kabeh bisa drika lan dodo panjenengan wala muta'aridina lan ora nyinggung kabeh liseen maring perkara mimma sayem perkara takrau kang gedeng sira ila tasdikon kecuali benerno li ijabati maring sesembahan maring oleh nyembadani kita nggih mengiyakan kita iyaka ya ing panjenengan wa imanan lan kelawan iman bika kelan panjenengan faqala Rasulullah ajibuhu ila ghairu muttahimin jawab sira hu ing Sayyid Abbas ghairu muttahimina hale tanpa curiga kabeh utawa hale gawe tanpa salah paham kabeh mengke kula terus nang hatam kula terangno rin mukadimah ya bismillahirrahmanirrahim kula terangaken dalam sejarah Islam sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok napa Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan ya, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan bahkan dalam proses napa dakwah ya. Dalam proses napa dakwah. Sak gento-gentone wong Quraisy. Wong Quraisy ku gudeng ben Nabi. Setiap saat ingin bunuh napa? Nah, tapi karena punya gengsi marga. Umpama Muhammad itu matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe ya anak ditabok bapake dhewe tabok wong liya tetep bapake ra terima. Padahal anak omah nggo tabok-tabokan dhewe, Pak. Bojo ge ngoten, nak wong liya darane elek kok dekne sing keblondro. Padahal ning omah dekne dhewe darani bojone napa? Elek. Dan sampean ngerti kan salusule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji. Karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf. Ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Dan musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang Rasulullah. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun kan. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya karena Nabi lama di Mekah pinten 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj ya. Tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib. Ya, 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini ruang tenan iki. Ben sampean ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti kan? Bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini ruang tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu baru. Orang-orang Aus dan Khazraj. Ini ruang.
Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, semua agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ya, secercah napa? Kebenaran. Wong Aus Khosros ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib nih tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang. Termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah. Sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min thariqin apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran saya wa mi waro Ishak napa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al-Karim, Ibnu Karim ke Yusuf bin Ishak. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS. Sing lahirno akhir saran CS niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki dadi bangsa napa? Bangsa. Malane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem. Niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Muga sejarah Islam lah darani bumi Yahudi dhisik wae Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan tahun 6664 niku sebetulnya juga dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara napa? Israel. Lawang Palestina itu sakjane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB dulu menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Ya, sajane nak liyane Yerusalem PPN ra apa-apa, misalnya jalur Gaza masih masalah itu apa? Yerusalem. Keyakinan wong Islam Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinan wong Yahudi niku gawe bae. Lah wong Islam mbek wong Yahudi muk misanan. Paham mok napa? Misanan. Lane wong ku gedeng misanan tuwa, beruang mbek misanan mesti ra cocok. Iku sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad iku rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah anak Nabi itu satu darah. Wa adna nubila roy bin indadabil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail nisbatuhu wa muntan. Sayyid Adnan niku min dzurriyyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namanya Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah. Paham ya? Mana artis-artis jenis Sarah itu manut bambai dhisik. Sing napa Yahudi. Sajane Sarah yo ora Yahudi, Sarah nu bunyai Ibrahim. Ya bunyai Taulus. Sayang saiki bojone Karmen karo dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Nglahirno Nabi Ishak, nglahirno Nabi Yakub. Lah pas Nabi Yakub iku nglahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi? Termasuk nglahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melanglang buana, takdire didol mbek dulur-dulure dadi ning Mesir, dadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf do ning Mesir. Lah mulai dhisik Nabi Yusuf di masalah mbek wong wedok, kok tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu. Sempat kesensem. Lane Mesir ku negara Islam, lae tarik perute agama mbabae dhisik.
Sing nabi lah iku rotor. Iku yo ana sejarah, dadi kabeh lan ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ra wis nabi, yo ana walakot hamad bihi wa hamman apa? Ya cuma nabi ora sida selingkuh, tapi yo tahu hamman apa? Nabi Yusuf dia turunan Jawa Tengah Putih Mesir karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro poligami. Ning tingkar ke poligami ku ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, sangka wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah. Ku bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab karo bedik. Ngomong ngene wong lanang nak wis juga seneng pembantu mergo nurut. Nah isek kene seneng wong juga numpang liwat. Tapi nek wis juga ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dhuwit, nak melarat seneng. Tapi nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunatullah. Lha iku ora usah protes. Seneng njen babam wis ngono iku. Termasuk sing saleh lah ngono, paham nggih? Sing saleh lah napa? Nabi Ibrahim wong saleh lho. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah nang Mekah. Itu menunjukkan bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika agak jadi sejarah. Pindah ke Tembudi Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning dinggo nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok prilakune masuk akal ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai wali. Wong sekarang marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nah, sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang umat itu kok, ya sing marat mlaku dijaluki dhuwit sugih boten. Kowe wis marat, terang ana iso nyumbang masjid nyumbang langgar. Dadi kita jaluki dhuwit ben tau ngamal. Nah, iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok warai. Paham ya? Wali-wali ku seneng dijaluk murid sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nek dadi wali wong donya wis jere. Dadi nek melarat aja medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis sing sugih ra wali lan untuk donyane. Wis melarat rantuk napa? Lho tenan, sampeyan tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad. Napa? Mantu tenan, mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing nguntang-untung nang masjid. Mulai dhisik anggere sing betane masjid ya wong kere. Sahabat sugih wis mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing jane masjid wong kere-kere. Lah Nabi lalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing jane masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Orang sugih kuat itikaf. Oh, iki ilmu kuno. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sopo ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere engke kula ya Rasulullah. Akhirnya mulai sik ke opo. Ya ora cukup karo kere opo. Ora, waduh payah. Aku tahu wis nyanggupi tamune Nabi, wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang. Anakmu turokno kok jatahe anakmu juga itamu ya kere engke. Artinya Nabi itu sendiri, andai kan Nabi itu rasional, ngomong kabar. Jom para anak Utsman jalono duit gue hormat. Oh, ayo sing kere iki sing dan kere tetap duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu sendiri, boten ngene. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Seorang anake diturokno gak cilik, saya kena 3 kali diturokno kena. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang ta lampune dipateni. Bareng tamune itu hormat, lamu dipateni ya glontangan bareng, tawangane ya ono sing ngancani. Bareng glontangan bareng sana ngancani tamune suara karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di rano marung. Paham nggih? Nah, saya kira bertamu marung sik. Paham ya? Marung saya lagi bertamu dia, jenis tamu mesti apa?
kelaparan. Badhe dijamu makan pas esuk jamaah subuh. Kanjeng Nabi manjen Nabi. Jadi kanjeng Nabi, pangeran lho, ambek kowe iku guyu saking senenge mbek kowe. Lah budi ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Dadi go makani tamu siji rapote iku nurono anake. Nomor loro mateni lampu ben ra konangan nak mangan mau sak porsi. Dene tetep bebo ngancani ya mau aku piring mbek sendok glontangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaitu wong melarat dilatih ngamali semburu dicatat santri-santri melarat-melarat. Yaitu Nabi, wali, kiai itu mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja dianggap terus gak rasional. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal, malah tidak punya apa-apa dia. Dunyane rantuk, akhiratnya rantuk. Dawal hasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut inni atkantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo wong kurang ajar. Wong bojone hamil tuwa ditinggal. Mereka juga keting jamaah tabligh teman-teman bojo hamil tuwa ditinggal. Iku ya ana sanate Nabi Ibrahim meninggal bojo pas hamil tuwa. Iku mulane apa? Nek angger kiai Nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tuwa malah ditinggal. Ditinggal ning gone biwadin ghairi dzar en inda baitikal muharram ning daerah sing tan. Tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan ning gone padang napa? Pas. Akhirnya pape ditinggal mau ngoten Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar in dabetikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata al-afidatam napa? Minan. Wes walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Jadi yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ora ana banyu. Lah mlayune ngalor ngidul dikenang dadi sa'i bena sofa napa wal marwah. Pas mlayu ngalor ngidul sampai 7 kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air. Sing dikenang dadi air napa Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah sampai saiki dikenal Hijr Ismail. Bareng wis rada gede Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh dadi pas hamil tua ditinggal gede teko damai. Lah di mas. Lare kaya gede nemen-nemen karo hamil tua bojone ditinggal ben ono. Asal niru Ibrahim lho ora pergo wedi biayai. Akhirnya ketika Ismail rontok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih. Bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah boten wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Wa Ismail. Diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatannya Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran wa id yarfa. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada. Okay? Ketika Ibrahim namun apa? Yarfa, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah tataan ini sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergorian tinggal bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah mau odo ora iso ora ono wit pring lho. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lha iku terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Lha terus dibangun kan iso mbok desain Ka'bah setinggi itu nek anggo tataan kan mboten sah. Mboten sah. Iki sing dikenang wa idya fa Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun-temurun sing lairno bangsa Mekah. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan Nabi. Sehingga semua Nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sakjane termasuk Nabi Muhammad. Ya, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab. Iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliya. Mergo nek bangsa Arab artine turunane Ibrahim ya trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin
Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko yo tok Ismail tok setuju. Lah ketika setuju iku ngurung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad utang jasa mbek wong Yahudi mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rahibu Bukhairah, Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponakan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Ora ngandel nek iku anak. Tapi orang arah anakku, aku itu untuk informasi akurat kok kitab-kitab langit. Nah calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi tidak mungkin ke anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Si ngomong kenapa? Ya, ini ponakanku ya. Bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didelok wabena katifaihi khotamun nubuwah. Nenggone sini bagian sini katifaihi cara bahasa Arab napa. Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya ya sudah kamu pulang saja Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi itu seumur rolas. Ketika Nabi umur 21 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah ganteng-gantengnya. Ini ku dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Ben sampean ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Ya mulanya dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan awaluman amanah Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awaluman amanah ya Ibu Bukhairah. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu nih jenenge Mesaro. Mesaro jeneng lanang gitu. Orang Arab Mesaro jeneng napa? Lanang. Ketika mlaku-mlaku ternyata roh alamat nubuwah. Gini ku tuzilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Fajriu jabini lailiyut dawari. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi, Mekah. Piye ning perjalanan Muhammad? Wacane iku niku aneh. Ngomong kepanasan dekne dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak lungguh tenggene wit arah napa jenenge? Iup-iupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Qadiyah ora salah meneh calon nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utamane min waladi Ismail. Lah waladi Ismail Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama nabi terus ganteng. Dadi umpama elek kriting pece yo wong ra ngandel. Mergo sakake umat ra iso gaya, paham ya? Kulo sering ditakoki, Gus apa pangeran diskriminatif? Ora diskriminatif. Daripada di nabi elek sing tersinggung umatnya jutaan. Nek di nabi ganteng ra gagah. Misalnya ke nabi elek puasa kriting. Ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nek dadi pemimpin tetep sakake dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek kriting pesek. Wah. Darane pembantu. Mulai di apa itu punya sunah begitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong saleh mesti ora samim. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia kruiteng elek ndek puasa. Pintere ra karuan lah wong mbok pinter ngono urusan sekrup Pak, ora usah presiden. Iku sunatullah, gua antek Nabi Muhammad. Akhirnya tambah endul yakin, nah iku Nabi akhir. Akhirnya dilamar oleh Khadijah. Ini ruang tenan bener sambung saja. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 20 tahun. Paham ya? Dinteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mamang. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi nabi. Sempat mamang Khadijah. Walhasil suatu saat, ini ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari dua qira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat nawa. Nabi dredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat nawa di sampai ngendikan Khadijah zamiluni. Aku iki kemuli aku wedi. Tapi Khadijah malah suwono kok. Yo iku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Yaiku sing diarani malaikat kaya sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane hadan namus alladzi ja'a bihi Musa.
Karena yang paling tahu tentang Nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isu dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil. Dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "Yabna Ami, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah support. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun. Yaiku kowe, Mat. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah. Sayang aku wis pas kowe diusir sampeyan aku wis tuwa. Nabi ngrasa ora ono masalah apa-apa. Awamu khrijiyahu, masa jengben kula diusir. Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah, dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah, wong sing dimisi kaya kowe mesti diantara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulai ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al-kafirun, tapi pakai istilah ya ahlal kitab. Makanya kalau di tafsir kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah, cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Madinah, tapi tidak populer di Mekah karena orang Mekah wong jahiliyah yang goblok, ora roh dur, ora roh napa? Sehingga orang-orang Madinah, yaitu yang dulu namanya Yasrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman dari Wesono. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, dites Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka ya, ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ma asbaha ala ma unzila ala Musa napa ala Isa napa. Kalau hasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ngene iku bapake Ibnu Abbas. Alhasil wala-wali cerita badhe peristiwa ayam Mina teng Aqabah Nabi diboyong teng Budi Medina. Sing boyong ngene iku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Tapi asal usule boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini ku sing disebut teng tarikh-tarikh ketika pas malam mau hijrah, daleme Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali film teng kamare nganggo bajune Nabi keluar di papak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraikid. Itu seorang musyrik yang lugu, cara saniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Itu disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Teng Gua Sur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara saniki ngenteni masa reda niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma. Niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ebo-ebo masak, tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kajian. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten Sayyidah sinten Asma. Saking Gosor ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraikid menuju napa Medina. Lah yang enggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok min saniyatil wada, wong-wong cawe wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh mapak kok dhuwur gunung. Soal al-badru napa? Alena. Dadi imane wong Medina ra ngenteni didakwahi. Paham iki ketok ana sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut soal al-badru alena min saniyatil wada wajib syukru alena. Kita harus syukur. Mergo ketekanan akhirnya orang Medina itu diundi, siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan, nanti diundi. Mereka jadi Nabi tidak mengalami gejolak berarti di Medina. Nak ngono imane wong Medina orang ngenteni didakwai Nabi. Larang ngenteni didakwai Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya rukene Gunung Kidul ngene iku.
Berdakwah pirang-pirang tahun lagi untuk bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten mulai masuk Madinah langsung disambut Thala al-Badru napa? Alaina min saniyatil. Lalu tengene tarik-tarik lucu. Caca putri kepen ro ndi to sing jadi nabi. Lha sing ketok iku Abu Bakar ya ana sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane nabi bare enak iku biasa. Harga sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata. Lagi percaya tenan. Lho tak iku jeneng nabi tenan. Lane sing rumangsa rapati ganteng ya yo beda temen-temen. Cukup dadi wong saleh, cukup dadi wong apa? Ora. Minimal gak elek. Ayo jale nabi terus untune gowang kriting pesek ndek wah matane wong ngono. Sake umate gak pede. Dia pemimpin orang kan? Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku Nabi, ujung-ujungnya mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen ning Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gene musim napa? Haji. Sama nak takok tiang-tiang Mekah, nak darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu boleh dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu do. Alasane ora pantes sowan pakaian sowan pangeran gak lugu. Nah, cara seniman ngoten. Telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukule, nak panu ketok. Lah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi boro iku artine melane wong nganggo klambi iku mulane seniman seneng gambar wong udo. Lah iso mali radil kan ora sopan digambar wong ayu. Mesine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mau wong itu? Pak, semari radil kan itu. Larian wong Arab pikirannya ngoten telanjang simbol apa kejujuran. Lan nak tawa kudu napa? Utuh. Wis macam-macam. Sampeyan jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai-merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Saniki masalah samawi sudah tidak jelas jeluntrungnya, malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Dia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Engko ana Solikin Joko Sopo jadi Satrio napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ana cerita Imam Mahdi, cerita apa kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan. Ora tiap kiai pidato, saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nak pendukung Demokrat ngenteni Satrio Piningit Ratu ra Megawati, loro. Dadi nak wong PDIP bene muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit, paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen gak pantes kiai, dadi milih jeneng Arab dene Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden sampai kemarin terakhir di Cirebon siapa yang ditangkap itu. Kurtup sinten? Tantowi itu ada Solihin dulu Joko Piningit. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis itu tanya ulama. Tapi ulama ora kelene. Nanti ulama kelene dijerok. Sesuatu yang tidak yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Nabi akhir zaman ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad ganteng, pinter, wonge bersih. Ya sudah wong ngandel gampang. Saniki boten ngaku Nabi wonge ora jelas ganteng. Ya sama tak ceritane Musaddiq ngaku Nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya Musaddiq kelima bena ade. Lho dene ngaku Nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita Nabi, ngenteni bar ning Gua Putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Lan nek nak bojo ndek anak jenenge Jawa, ora ngarah kangku Nabi.
Mergo jenenge Mahdi ku jenenge Muhammad, mirip jenengku dari Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku Nabi mergo ana mitos Eden itu swarga napa? Mengane jeneng Arab sunat wis entek saiki. Paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, sementing gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa, sampai ke Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Negoni mitos Jawa, ono Ratu Adil. Jadi seneng Presiden Nalang, orang muni Ratu Adil tapi Satria apa? Ini. Enggak versi pewayangan ya ngono. Semuanya itu punya versi. Nah kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat yang rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Ben dia tok gagah kon milok abang ben seru. Paham ya? Lah saiki kiai milok abang kok rocker. Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Abang. Malah nih kelompok An-Nadir, malah nih kalau nak orang dari sesat teman-teman kalau ya cocok, kalau seneng mbak milok ini loh. Paham? Lalu semuanya informasi langit, mereka dari Nabi, sebenarnya agama Islam kuat malah neng timur diartikan Sulawesi budi kelompok itu. Padahal pada timur tenan ya Jepang, mereka negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan, ini timur budi Jepang. Nah, Jawa Nabi maksudnya timur, nah timur hakiki berarti kalau budi Jepang malah karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu nakilu ilma dzalika ila Allah. Sudahlah kita tidak tahu persisnya. Pasrahna ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kabudut ya ada gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada Sungai Gangga meluap bono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah dulu itu orang terjadi sekte. Jadi uang mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah ya wali kabeh. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qib. Niku pas gerhana sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau tidak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna samsa wal qamara ayatani min ayatillah la yaksifani li mauti ahadin wala yankisfani li hayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi bahwa fenomena gerhana matahari dan rembulan fenomena ilmiah tidak ada kaitannya limauti ahadin wala lihaya. Tapi ewa semono pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya panjen ngono. Wis pangeran di sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Di tanggal 10 napa? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamat ke Fir'aun di tanggal 10 napa? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Delalah dan Husain dibantai ya pas 10 napa? Akhirnya orang Jawa serati peristiwa gede ngubah keris dengan itu. Yang penting orang yang dikenak. Tapi sebetulnya ada sejarahnya. Secara silsilah ada apa? Ya delalah kersane. Meskipun Nabi sepiyambak atas nama ilmiah ngendikan enggak ada kaitannya gitu. La yang kesifani limauti ahadin wala lihayat. Ngene jimat haikal iku tulisane ora arian iku perkarane wali-wali riyen nak damel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ra pindah-pindah mulai suwengi kakuwati. Lah ban pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret. Ngene bentuke haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak beda wis ruwet, paham ya? Kok
Kok ditulis dicetak api rapati mandi repot lho ilmu kok ngenteni keliru nulise.